Lha isih apa ora kok. Iya kok. Lha aku kita kalau nek ora ki omeh tak kenal ki liyane ngono. Iya ngono ke pasar ngono. Iya. Bo. Bo wis. Kan bawang. Ton bawang, ton bawang. Ini. Kok lagi tong desa sing iki. Nggih. Tong desa sing iki. Malah iso ora. Dan bawangnya bibi. Enggak apa-apa, Pak. Solo macet. Konser Dewa. Eh, you, jangan satu-satu, you. Jai. Lemoi wae. Iki entar katane atus koyo. Katane atus gram. Kuwi. Dene anu ngono. Paling paling karo anu sapa? Dene kon mangkene. Lemoi 15 10 karo 5 koyo kuwi. Tapi Pak Minggu, ditumpangin dure gak apa-apa? Apa?